Lumantar kebogiro monggo diajeng riki sabdaning rum jengkar saking sasana palanggan nggih tumurun saking pidadaah saking tratang memanikmu coba ning dhuwur gak sida nak Pak Dialim yo kene bersama Judaya Muda Laras. Bablase pring kuning.
gayeng tenan kok iki. Ya gadeng wis selo. Ya, yo. Gedang kripik telo Mas Penceng monggo.